Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa, sugeng pepanggihan kalian Bapak Tri Joko Mulyono wonten ing pawiyatan Basa Jawi. Rikalenggan menika kepareng Bapak Tri Joko Mulyono njentrehaken pawiyatan Basa Jawi ngingingi sebab Sekar Macapat. Prosesnya wonten ing minggu kepengker sampun Bapak Joko aturaken bilih Sekar Macapat menika wonten 11 cacahipun ingkang nggambaraken tahapan-tahapan tiyang gesang wonten ing alam bebrayan dunya menika. Inggih menika alam kandhutan lahir kaneman diwasa dumugi pejah. Nah, wonten ing pepanggihan menika kepareng Bapak Tri Joko Mulyono njenjenengaken setunggal mboko setunggal alam menika lumantar tembang Sekar Macapat. Semoga kita dherekaken. Para siswa, tembang Macapat ingkang angka sepisan inggih sinebat Mas Kumambang. Mas Kumambang menika mas saking tembung masih ingkang nggambaraken gesangipun manungsa nalika taksih kumambang wonten sak lebeting kandutanipun ibu dereng mangertos menika kakung napa estri. Terus Mas Kumambang menika tembang Sekar Macapat ingkang nggambaraken gesangipun menungso nalika taksih wonten guwa garbanipun ibu kakung napa estri sewau menika dereng sabet dipun persani saking jenis kelaminipun. Ingkang salajengipun Mas Kumambang menika tembang ingkang kospisan. Ingkang salajengipun tahapan salajengipun nggih menika ingkang sinebat tembang mijil. Mijil menika sak paripurnanipun alam Mas Kumambang. Tahapan Mas Kumambang kala wau bayi menika badhe lahir wonten ing alam donya pramila sinebat mijil. Tegesipun atur pamuji syukur dene sampun lahir ing jagat wujudipun jaler utawi estri. Para siswa kedah mangertos bilih bayi ingkang lahir ing alam donya menika sak paripurnanipun alam Mas Kumambang menika alam ta alam donya ananging sadèrèngipun lahir menika samput dipun paringi sangu kalih Gusti ingkang karya jagat diserat wonten ing Al-Qur'an surat Al-A'raf 170. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Menika kedah Bapak Joko aturaken amargi menika serat wedha utama menika serat utawi bab ingkang nggambaraken piwucal ingkang sae. Kalau pendet saking Al-Quran, bilih yang gesang sak dirimpun lahir dengan alam dunia mereka sampun dipun paringi modal awal kali Gusti Allah Subhanahu wa taala Allah ingkang nguping dumadi Gusti ingkang nguping dumadi ingkang awujud kesaksian alastu birabbikum wahai seluruh cabang bayi yang lahir di alam dunia saksikan bahwa aku ini Tuhanmu. Dan seluruh bayi yang lain semuanya jawabannya sama. Qalu bala syahidna. Ya, engkaulah Tuhan kami. Antakulu yaumal kiamati inna kunna an hadza ghafilin. Jangan sampai lupa. Jangan pernah bilang bahwa nanti di hari kiamat kamu tidak pernah. Kamu lupa dengan janjimu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau sipun apa? Kula panjenengan sami. Sakdurunge lahir sampun diparingi sangu. Saking Gusti kang murbe dumadi ingkang wujud nggih menika keyakinan. Pramila sakbeberipun mijil lare menika badhe manggi alam ingkang sinebat kinanti. Kinanti menika bocah sing wis lair ing alam donya menika kudu dikanti, kudu dituntun karo wong tuane ben sinau ngerti babakan urip budi pekerti sing apik. Lare alit ingkang tasih kedah dipun kanthi dipun tuntun. Dene tiyang sepah ginadang gesangipun tansah hanengenaken budi pekerti ingkang rahayu margi ing kautamen.
Dados menika maksudipun tiyang sepah menika kedah nganti memberikan pendidikan kepada anak agar kelak kemudian hari punya kepribadian yang mulia. Amargi ing mbok pilih wonten tahapan kinanti menika tiyang sepah kok mboten saged paringi tulodo ingkang sae. Kathah sak menika contohipun tulodonipun pramila wonten tahapan ingkang salajengipun langkung angel samangke. Amargi napa lare main ampun sebet wonten ing alam salajengipun nggih menika tahapan sinom. Sinom niku bocah nom, cah nom niku bocah sing kudu kental golek ngilmu. Teng mriku lare-lare menika nembe sibuk-sibuknya mencari jati diri. Sehingga menawi klentu anggenipun ngarahaken ari kala sekinanti kala wau pramila teng mriki lare sak mangke badhe kelangan mergi, bingung. Nggih. Terus alika kinanti wau kedah yang sepah menika dipun wajibaken nggulung wentah kanthi sae. Sehingga wonten ing tembang sinam menika larenem menika gula wentah ngilmu kanthi lajeng nglajengaken saking kinanti kala saged manggih gampil anggenipun manggih jati diri. Ingkang salajengipun nggih menika mlebet saparibonanipun tembang sinam lare menika tiyang ingkang lair kalam donya wau badhe mlebet wonten alam ingkang sinebat alam Asmarandana. Asmarandana menika alam ingkang gambaraken bilih tiyang menika badhe remen kalih pasanganipun lawan jenisipun. Sing kakung nggih seneng estri, sing estri nggih seneng kakung. Ning nek ana wong kok sing non sewu sanget menika. Remen kalih jenisipun menika non sewu menika keluar dari fitrah manusia. Nggih, menika keluar dari fitrahipun manusia. Amargi fitrah manusia menika remen kalih jenis lawan jenisipun, mboten setunggal jenisipun. Menika dados pengertosan piyambak. Angka sajengipun nggenipun tembang gambuh. Menika nggambaraken ing mbok bilih sawau anggenipun wonten ing tembang Asmarandana kok ledo katresnan wis ngerti wis tenanan. Atine wis gathuk, rembugo ya wis gathuk. Monggo dipun lajengaken tahap salajengipun nggih menika gambuh. Gambuh menika wis padha sarujuk, padha jumbuh, mila menawi sampun sarujuk, jumbuh, ndang-ndang diusanani kanthi gesang bebrayan, nek basane sing gampang lek do dadi manten. Menika amargi sampun jumbuh gambuh menika. Teng mriki Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang murbing dumati paring sunggalipun kanugrahan ingkang ageng. Pramila wong gentiang gesang menika salah setunggalipun mlebet wonten gen misakon ghoridho, perjanjian ingkang agung wonten ngasalipun Allah Subhanahu wa taala. Dados wong wis nek omah-omah niki kudu tenanan ning goceki paugerane urip. Amargi gesang menika ujiane wis ora hitungan. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wa anfusi was samarat wa basyiril shabirin. Ora ana rampungi wong urip niku ujiane ora karuan. Saestu kathah sanget. Diuji napa kemawon? Ya kekayaan, harta benda, jabatan, sakit, lara, mati. Lan sak panunggalipun menika wujud ujiane Gusti Allah. Pramila teng mriki Gusti Allah maringi ingkang sinebat pelimpahan utawi kenikmatan ingkang ageng wonten ing gambuh menika. Nggih menika wong sing omah-omah menika wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswajal litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Yakti wong sing omah-omah bakal didunki karo Gusti Allah sanugrahe kanugrahan ingkang wujud ketenangan batin. Wong nek wis tenang kuwi insyaallah rezekine nggih barokah, uripe nggih penak. Ning napa kok wong omah-omah dur kisruh wae menika amargi masalah gesangipun boten dipadosi, boten disinaoni kanthi sae. Kedah dipun sinaoni. Karepe kok entuk bojo iki modele kudu piye to sinaoni kudu piye. Kudu piye nika kedah dipun sinaoni kanthi jentreh. Sanipun anggen gesang menika dados
keluarga ingkang saestu sae. Ingkang salajengipun tembang salajengipun inggih menika dandang kula. Dandang kula menika nggambaraken tiyang ingkang sampun gesang bebrayan wau setahun, rong tahun, telung tahun sak panunggalipun ing akhiripun tundhonipun sampun pikantuk wis gadah putra waya, gadah griya, gadah samukawis pekajengan gesang sampun kalaksanan pramila piyambakipun dipun gambaraken wonten ing tembang dandang kula. Menikmati hidup menika ning gambelipun wong wis dandang kula iki menikmati hidup. Uripe wis mapan, rezekine akeh, garwa putra wayah wis komplit, barokah uripe, uripe kari mulya. Menika kang dipalastani dandang kula. Nah, sak sampunipun dandang kula, wong kok wis urip wis kecukupan, anak ya sehat bagas waras, duwe pangkat kabeh, duwe jabatan kabeh, usahane mlaku lancar, monggo menungso badhe mlebet ingkang sinebat tembang durma. Durma menika saking tembang dermo, tembung dermo, weweh. Maksudipun kasil pun di sakwene awake dhewe wis diparingi rejeki longgar kare Gusti kang murping dumadi, monggo dituntut untuk mau berbagi kepada orang lain. Teng mriki Gusti wong nggih ngaturi kanuguhan ingkang agung sing sapa wonge gelem sedekah utawi bantu marang sak padha-padha, monggo siji kabecikan bakal tak balas 10 kali lipat. Manja abil hasanati falahul asru amsa liha. Teng mriki kula panjenengan sami diparingi lahan untuk berderma, berbagi kepada semua orang. Ngaten. Ingkang sajengipun sak paringipun apen panjenenganipun kula panjenengan sami mlebet ing tembang durma, ingkang sajengipun nggih menika tembang pangkur. Pangkur menika asal tembungipun mingkur. Tegesipun wis hanyingkiri hawa nafsu amarah duraka lan maksiat. Tiang ingkang sampun mlebet ing yuswa pangkur, biasanipun sampun sepuh menika. Menika kedah saya nengenaken ngibadah tekun dumateng Gusti kang murbing dumadi. Wis ora wayahe nuruti hawa nafsu. Wis yuswane sepuh kok ijar petakilan wae niki kleru. Menika kedah didandosi. Sepuh pangkur iki buntute apa to jenis nyimpang semungkur non sewu. Rambut ya wis uwanen untu ya wis dono sewu ora ana untune wis ompong. Niki gambaraken tiyang pangkur wis ora wayahe petakilan meneh. Kudu kula panjenengan sami wis kudu DPDP karo sing gawe urip. Napa? Soale bar kuwi awake dhewe bakal tekan ingkang kasebut nggih menika megatro. Pangkur wae nggambaraken wis oh wane ya wis oke. Untune ya sudah protol. Wingi dek jaman nom kayak ngoyak putune. Ngoyak bocah cilik mlayu wis plobengan ya kuat saiki ndang wis sepuh wis tekan kon pangkur koyak putune kon adus wae megap-megap niki sanepo pilih kula panjenengan sami bar kuwi meh mlebu tahapan sing disebut dengan megatruk. Megatruk niko megating ruh iki niko roh kula panjenengan sami metu saking raga kula panjenengan sami alias pejah kundur ring Gusti kang Maha Kuwasa menika sedaya badhe ngalami. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sedaya ingkang gesang teng alam donya tentu badhe kundur pejah. Wonten rasa Gusti kang murping dumati mempertanggungjawabkan semua amal yang kita lakukan di dunia. Saya menika amal sae, saya menika amal mboten sae kedah dipertanggungjawabaken. Nek apik ya untuk ganjaran, nek elek ya untuk siksa. Akeh ndi? Akeh ganjarane, akeh sing apik. Mlebet swarga. Kok akeh elake ya wis mlebet neraka. Niki kedah dipun pritungaken wiwit sakniki. Nggih, amrih nggih kula panjenengan sami nglampahi gesang menika saged slamet donya dugi akhirat. Amargi napa to? Samangke wonten ing alam selajengipun terus tiyang ingkang sampun megatruh menika samangke badhe mlebet iki menika ingkang sinebat pocong. Pocong menika kula panjenengan sami dipocong, artine wis mati dilebokke ning kuburan. Kuburan ugi saged sinebat nggih menika alam kubur, nggih menika alam penantian. Teng mriki kula panjenengan sami badhe
manggi pinten-pinten kedadosan sesuai jumbuh kalian kegiatan amalan ibadah kula panjenengan sami hari kala gesang ning alam dunya. Nek apik awake dhewe insyaallah selamat ning alam kubur. Ning nek elek ning alam dunya, nggih ning alam kubur alam barzah niki nggih tentu badhe manggi kedadosan ingkang boten sae. Ingkang boten penak dirasakaken. Mungkin wujudipun siksa alam kubur lan sak panunggalipun menika ngatos-atos. Pramila yang gesang menika ingkang nak mut mlebet wonten alam barzah alam kubur kados mekaten menika ingkang dipunan jagaaken ingkang dipun ginakaken namung sunggal nggih menika amal arekala gesang wonten alam dunya. Ning alam dunya kok uripe kok sregep ngibadah insyaallah teng alam kubur samangke insyaallah nggih selamat. Ning alam kubur selamat insyaallah mengke yaul hisab ugi selamat. Ning nek alam kubur iki wis ora selamat sebab ini alam dunia orang tahu ibadah, maksiat, wae mendem, kopek, main, lansa panunggalan ini pun, ting beriki nge, non sewu badai dipun anda paling malaikat. Mungkin alam selanjutnya pun akhirat tambah langgung rekaus malaikat. Loh, monggo, nikau kula panjenengan sami, anak-anak sedoyo kedah atau satu saja ini pun gesang, sedoyo tiang gesang badai ngalami tahapan menikau. Wonten ingkang namung dumugi kali tahap, wonten ingkang dumugi 11 tahap, wonten ingkang 8, macam-macam. Cah cilik lahir terus mati nggih wonten. Cah cilik lahir terus enom mati nggih kata. Cah cilik lahir enom gede omah-omah mati wonten. Cah cilik lahir terus nganti sepuh gek sedo nggih wonten. Wis sepuh kok ora sedo-sedo nggih wonten. Nika kedati sepun Allah kados kula panjenengan sami kedah sinau. Paling pun yang sepah, game menika, jika urut total pun, game menika, sama aja kita jelaskan wonten tahap yang berikut. Game menika pilih wasita para pinasis, ilmu yang tersirap dalam tembang mocopat menika setunggal, moco barang papat, mandapi pun roh wonten ijazat manusia dipun sarangi sedaya papat, kalih malaikat hafadoh, so kalih jin koren wonten sebelah kiwo, kula panjenengan sami, malaikat wonten sebelah kanan kula panjenengan sami. Pramila yang sepuh rumiyin nyebut sedulur papat limo pancer. Ingkang engko kaping kalih nggih menika dados pepeling. Aja lali sangkan paraning dumadi. Rumiyin saking pundi, sak menika wonten pundi, sak mangke badhe tindak pundi, menika kedah dipun serat wonten ngen manah kula panjenengan sami lare-lare sedaya ben lek urip ki ana maknane. Nggih, sehingga samangke kuntur wonten asan Gusti menika selamat. Jika saja pun datusakan silsilah, pilih tembang mocopat menikah, datusakan silsilah, urut-urutannya wong kuwi, cek dewi anak, terus jadi bapak, bapak jadi mbah. Nek wis mbah ki ndi playune buyut, buyut niku nang sewu mlebu lawang ciut niku maknane kuburan 2x1 meter persegi. Menika samangke mlebet canggah, canggah menika napa nang sewu sanget niku kedah kloteraken. Wong nek ngalam donya ora tau tumindak apik, mongko ning alam kubur kok dicanggah karo malaikat, diudeg-udeg terus digantungke karo sewu disiksa dadi kaya tarangan bodol gedebok basa. Alhamdulillah sumana udu billah niku ngatos-atos sanget. Mekaten rumiyin para siswa ingkang saged kalontraken, Bapak Trijoko menika saged teraken, mbok menika samangke kok para siswa kok wonten ingkang kirang jelas wonten ingkang kirang mangertos saged WA pribadi dhumateng Bapak Trijoko. Matur suwun. Yunagni samudra pangasami usana akhir kalam bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.